tapi iku wis anu apa jenenge iku eh ngentut ya wis penak terus turune sik apa jenenge iku sik sewesek apa ndak sik sesek tapi wis bisa turu heeh lah iku apa jenenge iku delok wetenge Lah iki lah wis mulai ana anu empuke. Terus anu lek turu merang-mereng iku wis iso. Kadang muni ceng ngono. Ah iku efeke ginjale sik gurung normal ya. Engko lek wis normal, gagale iku ilang, ngembese iku ilang, levere ilang. Engko paham. Kok manut aku insyaallah engko diparingi panjang umur. Manut. Kok sing gak manut itu biasane anu njaluk sekaligus gak ono. Penyakit iku lek parah waras sekaligus. Kecuali santet. Lek santet iku gak ngene. Santet iku dingajekno sepisan ono langsung des langsung ilang. Ah iku santet. Lek iki sampean teko awal krana overdosis obat. Ndak iku nyoto. Awal biasa pancen ngono. Tapi kadang ya ana sing dokter iku sing welas, ana sing gak welas, gak ndelok kondisi jantung. Dadi jantunge kaya apa langsung ae wis suntik. Nah, impulse kadang. Tapi ya alhamdulillah ya ta gak sampai rujuk ning Balung ning Jember malah payah. Insyaallah. Siapa jenenge sampean? Jepri Wantro. Iki insyaallah engko diparingi waras ya selamat ya. Mari tak rukyah maneh. Gak tak rekam, nek rukyah kan suwi. Gak ngerekam aku. Masalah rukyah iku suwi gak ngerekam. Iki ngerekam sepintas-sepintas tok. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Muga-muga bisa lan dicapai. Yang kemarin gagal ginjal, insyaallah ginjalnya mulai membaik. Ada yang menyarankan cuci darah, di komentar, ya, ndak sampai cuci darah. Insyaallah ditangani Pak Yai, Gusti Allah ngijabahi kabul hajat, waras boleh mulya sejati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.